Dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. Seneng mergo Ayu. Mobil mergo Apik. Omah mergo. Becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud. Bentuk utawa wujud. Bah. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhe mergo wujud. Yen Mripat. sampean ning donya ki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhe mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu. Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres, Mas. Jenengan ngerti alis? Ngertos. Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha sampean karo sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak gobrok pisan ning ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku domongi. Dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa sejatine awake dhewe. Nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke, nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batiniah kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sampean tresnani bojone sing mergo ayu? Kuwi salah. Anu mergo atine apik. Ora. Mergo ngene, Mas, kabeh. Ora melu-melu. Alhamdulillah. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Klidik. Iso apa ora? Saged. Nggih, biasane iki bintang tamu nggo mic dhewe kok nyilih ora. Pangapunten kadol. Kadol. Nggih. Larise kaya ngono iso kadol. Kadol dijolke sing apik ning dereng dugi. Oh. Limited edition saking luar negeri. Mereke napa? Sennheiser. Nun? Lah, panjenengan mboten pirsa. Ora apa mereke? Sennheiser. Sennheiser. Lah nggih. Oh, Sennheiser ora. Ilat Jawa kok, Mas. Oh iya. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Nggih. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung-langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedhi Kilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokallah. Dalu niki kula saged balik wonten ing desa piyambak. Tegese piye kuwi? Ngriki pun kaya dulur kok, Mas. Nggih. Saben-saben kula sowan ngriki nggih teng Bedhi Kulon ngriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makempal sareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat. Insyaallah sedaya pikantuk slamet donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah Mas Cahyo. Pripun? Piyayi Ponorogo penyian pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo yang selalu menanamkan duduk sama rendah, Berdiri sama tinggi, gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk penonton Ponorogo, luar biasa. Cobi. Jenengane ngibarate kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu mula Lah lah mriki to anu. Nggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Kula mboten sah dibayar, Mbak Lurah. Mergo iki ya. Wong iki kok omah dhewe kok. Ning kula ken ngewehne niki. Nah. Ngoten. Padha wae. Loh, nek sing dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun? Niki wau jenengan minggah kalih Mas jenengan kula Leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah ini yang menjadi komunikasi. Lah nggih, mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Mergo kakean omong, kakean ngendika, akeh bab-bab sing disampaikan, akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres, alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Sampeyan ki ra ngerti pepatah. Apa? Sampeyan tau mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah emas. Lah terus? Emas ki regane larang napa mboten? Larang. Lah iya, mlane kula menang regane larang. Apa awakmu iki emas? Rumangsamu dapurmu kaya gemuk emas iki lho. Lah iya, emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni, wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya. Sowan ana piyayi mbedhi kulon radin mriki sampean. Ya. Acaranya napa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh, loh. Kowe tak tuwunyo tenan lho, kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki kok. Loh, ya jelas paham, wong beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun? Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, nadare apa mergo anake wis disunat, nadare bengi nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar, syukure wis kasembadan, nadare ya wis kasembadan. Masya Allah, jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih, bathok bolu si madu niku. Wah, lah nek niki bathok bolu si telek, Pak. Wah, bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Leres. Nggih. Dadi Pak Lukman ing dalu menika sunat, Pak. Masya Allah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid. Mas Hafid. Tetak ki apa? Tetak ki saka tembung te ki teko. Teko kadewasane, alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masya Allah. Basa dandanane rada bening, rada apik, omongane melu apik, Mas. Sing Bening. apik apane? Loh, Bening. klambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane ngene malah kaya juragan ndok asin aku. Wis ketok cerah to kok iso. Cerah gundul. Bareng aku ning jeding ngene lho. Nggih. Kowe ro klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Ah, iya. Bangsane. Dadi ki tekan. Tekan, wis tekan kadewasane Mas Hafid, insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tua kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Kuncine iki wong tuwa, Mas Cahyo. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Ini rada rene sebabe, Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenano ae. Iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki ora ngerti basa iki, surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng nyeneng wong tua. Mulyakne wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul, Niki lho. leres niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok salah ki lho? Ning ndi-ndi ngendikane para sepuh ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwihi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah, Mas Cahyo. Lho. Kok taruna ngungkuli bapa piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana Dosen lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah, wah, wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe ya dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Ah. Tarno ngungkuli bapa boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Panjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang, panjenengan dadi dalang kondang, oke. Tarno ngungkuli bapa. Bapa, bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah, wah. Bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tau sekolah menengah, kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki samber bledek mudhun neh. Lah, contonge. Wong ngomong serius kok Iki, iso. Aku iki serius, iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarung kuli bopo, itu lek profesine wong tuane itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane, nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan tarung kuli bopo? Ya aja to, mosok Loh, bapak sewu. maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya, salah. Kene mboten? Bapake maling, le kowe kudu bisa tarung kuli bapa. Kudu bisa ngluwihi bapak. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Apa mungkin? Nggih napa mboten? Oh, salah kuwi. Salah. Sing muni taruna kuli bapak iki lak adikmu mau pertama. Ah, jenengan lah yo melu-melu. Aku guru nguatne aku ukuran iki. Tapi kan salah. Iya, salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok, nuwun sewu. Piye? Delalah ki ibuke nyambut gawe open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO ya apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, Wah. diceluk kon nyinden nembang ngono. Nah. Kok kok nyinden nyambut jane iki? Wis diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah nglintis nakal. Oh, senengane gelut padha Mukari, wedoke. mukari. Oh, iya. Pekerja malam, pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dan dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begenggek, begenggek. Maksa dicekake ora. Lah ora jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho, ora rusuh, tapi kan ora mudeng. Nggih. Umpama nyambut gawe mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bapak? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja tarno kuli bapa. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tua lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah, ya hebat lho, penemune Iya, apik. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho, Mas, ngono. Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh kok, Pak. Aku ki ngene lho. Kejeron le. Kejeron. Angel iki, Iki malah nyumber, Bapak. Masya Allah. Ngene iki nuwun sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho, tapi yo salah, aja mendem jero. Lho, kepiye? Kok mikul dhuwur, tak dekek ning dhuwur ning ngene pas nuwun pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, Terus? tak kene pagupon. Tak dekek ning nggone dhuwure wit kelapa, malah ngesu pangan codot bendina. Maksudnya di penjen jelas. Ngeten lho, mikul dhuwur iki tegese jasa-jasa dari orang tua ini kita lestarikan sebagai anak, ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe Ngono ngono lho, kuwi. Titipan. Mbah Lurah itu ah. punya titipan, punya amanah, piye leng gula wentah putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan. Kepada anaknya. Nah, ngono. Lah, mendem jero ki tegese pamane wong tua iki duwe bab sing ala, ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani, ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ngene iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes, kita kulo melu demo ndek iki sampean. Eh, ngawur wae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong kuwi ajining diri gumantung saka Lati. lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Lho, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimau. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe di penjara kowe. Lho, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur. Ayo, ayo. Ora celelekan lho. Memopo. Memprovokasi. Iki mesti banyak kok, Mas. Iya. Aku ki serius, Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki tiga periode. Nah, Bener, aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. Betul. Renek tandingane. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini Betul. loh, Mas. Lho Ini niki, loh. contoh lho, Pak. Contoh lho niki, tiga periode. Ah. Iki wis termasuk bapak kepala desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang, Mas. Secara AQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese iso mbangun kae lho babagan dalan, terus babagan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah iya kuwi. Asem iki Mediun dhek iki Pak Mbok. Tiga periode. Iya, Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres, nggih. Mula harus cerdas sampean barang. Karena amanah kuwi angel, Mas. Ngono lho. Iya, wis to. Aku wis oke, aku wis to, Pak. Makanya beliau tiga periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, eh, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Lho, nyapa jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta ki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dur-dur sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmene iki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kowe dadi wong apa kowe? Loh, jadi orang penting, pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. Nek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. Nek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? Ngene tak Loh, omongi. Kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Kok koyo fasilitas barang. Model iki. Ngene, iki mumpung lek gini. Piye? Fasilitas. Lah, pembangunan jalan barang ngono itu. Tak duduhi kowe. Wong ki penak, mulya, ki malah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lenggah menjadi pejabat. Pejabat ki lek bener iki insyaallah bakal pener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora? Seneng. Tabuhi karo musik. Tembangke gamelan-gamelan apa gending-gending apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balai desa terus tabuhi walang kekek? Yo ora pas. Nah, ora pas, malah nek Gratis. dadi dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon Ngene. apa-apa ra bener. Kowe pengen dadi apa? Wong sing Sukses. Wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses ngono. Ngomong. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa iki. Iki angel dinut saiki. Rasa gandeng, bendina petuk gandeng. Wah, bendina lho amol kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar, goblok. Mangsane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. Sugih. Wis salah. Lho, pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karuan lek cukup. Urung karuan cukup. Jangan persani. Wong sing ning gone pemerintahan kae, Pusat. Pusat kae, enek wakil menteri sugih apa ora? Sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho. Ya apa ora? Nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho nika, Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh kerupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajekne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Nggih napa mboten? Leres. Wis cukup. Mergo Dadi- cukup ya? Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok iso Kenapa? cukup? Loh. Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. Loh, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lek skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Loh, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare, cukup. Aja mbok terusne. Wong Sik to, sik cukup. to. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup, aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas, kudungku arep iki berjanjian arep Wis. yasinan ki lha tukono sing anyar. Wis cukup, sing lawas ae gawe. Dadi cukup ki Kesederhanaan to. wong cukup ki luwih sugih. Lho, ning lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Itu lho. Ngono, wong seneng tenangi aduh yo. Lah, kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Lho, iya to, Mas? Kata-katamu ki bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu enom lho. Dulu tapi sok bleset. Lah, kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah, piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya. Nggih. Karaoke ning room. Ning atimu ora tenang, mergo wedi kurangan bojomu. Ya apa ora? Nggih. Ning nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, Arep lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Eh, Wong tenang ki aman lho, Bos. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho iya. Kenal lagi. Bener ya. Ya apa ora? Berarti kudu dasare. Lho iya. Tenang. Apik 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 apik. Nggih. Jenengan Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Ya seneng Tresno banget. no, kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bu Kesi omah-omah lho kuwi. Berarti Delok kas pernikahan perak Oh. 25 tahun. Perak Bu, bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Lah, malah Ora enek pernikahan seng ora, perak mas ngono. Perak kan 25 tahun, Ah. kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jenengan karo Mbak Kesi seneng? Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan, Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng, halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan, omah jenengan? Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kuwi? Bene, kowe ben menengo, takokne menengo. nganti parane. Kowe menengo. Aku tak tekon gawang bleset nek kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu kowe? Lah wong dhek duwe lambe ya bene guyu kok iso. Wangsane. Piye? Kok sinden guyu apa Sik terus iki sik. Ya. Mergo ki ditinggal guyu dhek apalane lali, tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. Seneng mergo Ayu, mobil mergo apik, omah mergo. Becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud, bentuk utawa wujud. Bah. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhe mergo wujud. Yen Mripat. sampean ning donya ki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas-gus. Iki apa tau mondok kok gas-gus gas-gus. Kowe ora ngeling Nyek. aku, kowe ora ngeling aku. Ngeling apa? Ndek iki aku mondok sak wulan kowe ora ngerti kowe. Neng ndi kok lagi tok sak wulan? Ning pondok Ramadan. Ah, rupamu kapur. Balenono piye? Jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhe mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu. Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres, Mas. Jenengan ngerti alis? Ngertos. Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha sampean karo sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak goblok pisan ning ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku diomongin. Dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngoco sapa sejatine awake dhewe. Nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke, nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batiniah kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sampean tresnani bojone sing mergo ayu? Kuwi salah. Anu mergo atine apik. Ora. Mergo ngene, Mas, kabeh. Ora melu-melu. Kowe bleset terus kowe. Aku mbok gawe enteng bengi iki. Wah. Iki lho tekono. Iya. Sik, non pangapunten, Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane tresnani Gusti Allah tanpa wujud? Lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Tutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni kok. Kembalikan, Gus. Ayo. Debat gak apa-apa. Ngoten niku, nuwun sewu. Debat piye? Lah nek kabeh wujud, lah nek sampean Nyapa? piye lek tresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. Loh, kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah ki enek sing ngancani awake dhewe, sing nyipta awake dhewe. Loh, Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Lho, tresno no. Jenengan tresno karo bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal? Lho, ya budal no. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok. Saiki perbandingan tresnane Gusti Allah, tresnane karo bojomu, anakmu luwih gedhe ndi? Tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ora melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ora ngisin-ngisinke. Lek ora trimo celukno Pak Sentole. Ayo. Lah, Iki malah mateni kancane. kuwi bener pertanyaane Iya, bener. ora? Lah iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu, Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu, Aku mesti mangkat. Celuk anakmu. Mergo tresno. Jenengan jenengan. Nyapa kuwi ae lho, nyapa aku. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Eh? Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah, karo anake, karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu ya ngono. Iya. Lek diceluk Lho, bang ngono mbok baleni aku nek. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Apa ditimbali Gusti Allah budal apa ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, iku. Apa wae sing didhawuhke jodoh, rezeki, pati, derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? Bener. Iki bener. Masalahe sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP-ne sing ketemu Jo Kluthuk. Wah. Nah, sing ketemu dhuwure sapa KTP? Jo Kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ora ngisore. Misale sinten? Loh, KTP-ne kae Sapa? Loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. Mosok wong KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banyu lari wedi. Lah sing disik awakmu no ora ayo. Mula ngriki kebake agama, Nggih, Pak. Mas. Leres. Mula saya yakin secara akhlakul karimah, Nah. secara jasadiah, secara kolbiah, ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga akan bergairah. Menika leres. Hidup dengan selingkuh kakean polah. Ayo. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena omong-omong nyenget. Bangsane. Kesanipun gathuk. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih. Antar kota dalam provinsi menika pancen Kuwi bis kuwi ngawur. Piyayi Ponorogo menika njemenaki, Mas. Nggih, Pak. Nggih. Teng gene dagelan nggih seneng, Lakon teng nggih lakon ngematke, teng gendhing nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempil wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, Nggih, nggih. siap. Siap, Pak. Pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, aja. Anu dipun rencangi. Oh, panjenengan. Monggo, monggo, monggo. Mboten panjenengan. Nggih. Ah, pundi? Nggih. Nun sewu. Rene, rene, Mas Kluthuk. Nggih. Kancane Niki gandeng enten layang nggih. Nggih. Tak macane. Aduh, menika kleru, Pak. Lah piye? Sing pripun jenengan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setresna Budaya tak macane. Lentu Pak Cahya menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nya. Nggih. Jenengan iki sik lentu, Pak. Jenengan niku kula benerne malah diweni kula pripun jenengan Mas Cahya. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang kok. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Lah, nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon, seneng, nggih, nggih. lagon ya seneng, Lah, nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to, sampean meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun Pak Cahya? Tak macane. Lentu Mas Cahya. Sing bener Tak wacane. nyoh nyogur maca rayaan nyapa lho. Nyoh. Lah iya wong piyayi ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok, gandeng layange wis. Menang. Kok tak balekne penak. Iki tak macane. Perlu sing bener tak wacane. Apa kok? Duwe gawe ngene ngene lho, sing bener ngene lho. Sing bener nyo gawenen. Lah ngono lho. Lah karepe Mas Cahyo iki macane piye? Oh. Ngono lho, angel ora basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Ah, nyawa celul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. ngono. Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? Iya, jan iki. Oh, lek saka piyayi sapa asmane sponsor Jan pripun? sapa? Saka sapa? Heh? Saka sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kulo rene pripun? Oh iya. Assalamualaikum, Pak Dalang. Nah, Nggih. Sugeng dalu, Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi, kula nyuwun Gubuk Asmara. Nek Nggih. maca karo ndingkluknya, mbok ngene, dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk Asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit Etan. Jepit kok jepit ya. Jepit Etan Lapangan, matur nuwun wae gitu. Jepit Etan Lapangan. Mbah Oh, Kadimin Jepit kene, Etan Mbah. Lapangan. Mbah Kadimin. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lah ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal minggok kuwi tunggale ya. Suket to dikerok. Aku kene bojoku. Alise iki lho, Pak, alise iki lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri, coba kaya apa? Iya, Duk. Yo. Iki lho bocahe. Piye, piye? Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, eh? Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang ndang piye ngono. Kowe lho bebek. Kudune nek wis Kowe lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Lho. Kowe seneng lek aku dileput ya. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Oke. Sing terakhir wek-wekmu piye, Nduk, jajal? Aduh, aduh, aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek setukung tukung. Wek wek wek. Wek wek wek. Wek wek wek. Wek wek wek. Eh. Wek, wek. Sing wedok ki wek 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 wek. Wek wek wek. Wek ki ndang wek wek ngene. Wek wek. Wek wek. Eh, bebek lanang ndang wek. Wek. Ndang wek. Wek wek wek. Iya. Bebek wedok wis ngono kuwi ndang. Wek. Kowe iki ndang muni ta wek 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 ngono lho. Wek. Piye? Wek wek wek. Wek wek wek. Wek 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 wek. Yo. Wek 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 wek. Wek Bebek lanang ndang wek. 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 Mancik. Terus. Udah terus kewer kewer. Kok kewer kewer iki yo. Ora ngerti setelane aku. Sepelan kudu dagang melu sepelan berapa. Lah iya ndak ngerti, makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek wek ngene Iya to. iya wis iya. Aku mangkring. Iya wis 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 wis. Terus wek wek wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido ya, Nduk, ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh, nderek kowe berarti kowe manutan kowe cah wedok. Iya, emang. Kowe pilih kono aku. Derek. Sing Oh, sik sik nek nderek. Sing duwe prinsip ngono lho. Kono apa aku? Pe Kowe anu lek ra duwe prinsip tabuki lho kowe. Pilih sing wong loro. Oh, berarti penak. Wong loro, Mas. Terus? Berarti ditugel. Tel. Separuh menengah ke atas bagianmu, Mas Luduk. Separuh menengah ke bawah Mas Litik. Eh. Mosok masmu enggak bae klok sekane bekecot. Nyapa iki kok usah bekecot iki lho. Ayo, Jere, tembangmu apa, Nduk? Bekecot ini maksudnya apa sih? Loh. Lah, kok tekok barang. Apa sih? Tak tuwonyo tenan. Apa lo? Hewan seafood, seafood, seafood. Bekecot siput. Seafood Jawa, seafood Jawa. Siput, siput. Kalau nduk lek enek nang warung tulisane 0202 itu tegese bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot, lek 01 aja mbok tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit, mayit. Wong kuwi ora. Iki nek Gubuk Asmara, Nduk, Gubuk Asmara. Nduk. Asmara. Bawa, bawa, bawa. Ya karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene, piye kene iki. Wong budaya iki. Ya kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rodok kemayu sithik ora iso to, Nduk? Gimana? Nyingkar nyingku. Jajal rodok kemayu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Pancen Tuti. sampean ki wong wedok sing anu anyep, sing adem. Ora kaken polah. Tenang. Lugu. Lugu-lugu. Iya. Ya urung kok. Kowe iki bocah ki anggere ngomong guyu ngomong guyu. Enggak, maksudnya wong wedok sing anget sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif-pasif. Oh, pasif. Iya, emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh. Jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku. Aku nggak mau Oh, kalau. berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Ih, pokoknya- adoh, Oh, cedeking betul adoh. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu jinak merpati. Ndekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutoh haram. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi kuwareken lah kuwi ora. Ya. Lingsem yen kemutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng, Nduk? Udah, tapi udah lama, udah lupa Loh, rasanya. mau enek sate kambing kok Balura? Lah kan kambing. Tapi kan oh sate ayam pernah ya di sana tuh. Enek kene enek sate kopok lho. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? sate blendet. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene nek ngarani sate kopok, enek. Tempe benguk wis, tempe benguk. Enggak, apa bengok ya, Pak? Benguk ki koro gedhe kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo Kuwi lho, kae. kuwi lho, kuwi lho. Ah, Enggak tahu. Aja Besok mulai. dibeliin ya. Eh? Besok dibeliin. Ora apa-apa. Ya. Berarti kita kayak iki matri, pasti. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita tralis. Tralis ki lak yo Tralis apa? pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono nengkel wae. Kok aku? Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Ini lho. Lelampahan kang kawuri. Ngesuk bojomu yo kei selendang ngene iki tuk dadi sinden apik. Selendang trimo sampe netok ngene. Mriyayi. Bojo ki luwih mriyayi. Selendang nek tak tukoni selendang iki dawane nek 7 meter. Lho, Ngantek kene blebet nek kene stres, ngantek kemripate bar tak foto kayak mumi dene. Malah mumi. Ayo. Wi. Terus. Terus. Terus tresno tulus nadyan nengku bok asmara. Ya. Terus ta. Gebuk asmara. Oke. Ya. Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. Yen liwat aku kelingan. Oh. Ning cagak kabakku isin warna apa? Uga kae kebak cerita wayah wengi nganti kaget rina. Catatan sakjroning ati panuntun kaya marakati aku kowe dadi garwa mergo ning gubuk Aku kowe dadi. Barongane prematur. Sik, Pak. Barongan apa nek ndase cilik ngono kuwi? Ya Allah. Mas. Loh. Oh, kok. Oh. Ah, oh, ah. Ah. Ayo wis. Ya tukang gambui iki, tukang gambui. Ben waras, ben waras. Dicombor kaya sapi ya iki ora. Ah, oh, ah, oh. Wah. Os. Hop, hop. Hop. Matane kuali lho. Oh. Kaya ditraksi kena gire dhewe. Mas. Jaluke ngono kuwi to. Takut. Mas. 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 Awas, goleken jembar, awas. Loh. Mas. Oh. Mas. Oh. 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 Tepuk tangan, luar biasa. Wah. Oh, ini talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Malih, Mas. Ayo. Keterima Mas Kluthuk kowe, ayo. Oke. Kenekan. Mas. Oh, Lah. Mas, Mas. Wah, matane dhuwur. Matane dhuwur. Matane ning dhuwur. Iya. Dadi tenan kuwi. Oh, Mas. Ayo, Lek. Awas, awas, Mas. Awas. Oke, oke, oke. Awas. Iya. Au, au. Iya, au. Eo, satu, au. Malih napa malih? Sampun napa malih? Malih. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kok neh ki lho. Pun. Lho. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis, Lho, kudune sing neh kok iso. Bari iki. Lho, gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkara dadi. Lah ngopo? Kena ambune sarung iki lho. Bangsane. Lah sarunge sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah to, Dik. Dik. Eh, kowe iki Mosok untung sarung. diapini kok iso. Sarung ambune damen. Mas, ngono kuwi kena royalti lho, ngawur ae. Suwi, Dik. Lho, kuwi lho. Sorry. Ngono nyilih mangsang. Eh Mas Kluthuk, jenengan lak ngampil sarunge Pak Din niku to? Nggih. Mongko nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ra ketang pira diparingi. Nah. Tandha tresna. Barokah iki enek. Oh, Ngono lho. kuwi. Aduh, kuwi. Sarung sabdane aja nganti wurung, tegese nek iya yen ora ya ora. Gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jaranan ya apik. Heh, rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kuwi. Royalti kuwi ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok menteleng lho ya. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to kuwi, melu teles ngono kuwi jere. Mangsamu. Nggih. Oh, Sik, pirang Dik. persene yo diwehi. Eh, sarunge nganti mambu ngono iki mergo ya sing kagungan kan guru kuwi. Nah. Lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa, Mas Kluthuk. Ora mesake. Sat. Ya. Nah. Dik, anu regane sarunge 100 cukup 100. 100. 100 cukup nggih. Lho mboten cekap no biasane sak sarung 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk kaya. Sesuk aja tuku atlas, tuku globe, globe. 100 ya, Dik nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya, Dik ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki selawe kok iso mangsane kuwi lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo ma'rufin sedekah, tu niatmu sedekah sedekah. Ngono. Ki ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu menika benyan waos mawon. Nggih. Amit, amit. Wah, nggih. Oh, jamu, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng ngabar. Anu teng ngabar kok Nggih, Gontor. nggih. Nggih. Alhamdulillah. Wis. Lele. Soleh, soleh. Nggih. Nyun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing ngabar mugi-mugi dados lare ingkang soleh. Nggih. Kok maring ini susul anu anakku, Mas. Nggih, teng pondok. Tak keki ngabar. Alhamdulillah. Pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek Pondok, nggih. 2 dina iki rung dijikuk. Teng pondok bersalin iki urung tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki le, enten jamu niki le. Oh, ah. Jamu. Oh, jamu. Jamu. Untuk Pak Taslim. Nggih. Birgita, Nggih. terus Jo Klitik, Jo Kluthuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu, jamu. Wis kono tunjuk. Jamu. Jamu napa, Mas Kluthuk? Menika Jamu napa? Tolak sida sugih to. Jamu sorengat. Lho, Apa jamu kuwi? sorengat ki apa? Sore diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate, Pak. Oh iya, Nggih. berkibar semangate. Oke, siap. Wira swara, wira swara. Sembahipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap. Nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman. Nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau, Kang Giri. Nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi anggota DPRD Ponorogo fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kathah sanget para wakil-wakil rakyat dalu menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para-para pejabat-pejabat ingkang kawugan yang berangkat dari masyarakat diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus kak dikembalikan kepada masyarakat. Nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa. Nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, Dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagya walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman. Nyuwun lagu. Kusuma Wijaya nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Mugiarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenenge minggah wonten pepanggungan. Oh, nggih. Mewakili iki. Nggih. Siap, siap. Nggih. Lan ugi Ibu menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. Matur nuwun, nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh, wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mawi wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah dipun atur tindak nggih. Nggih, Siap, siap. Monggo, Mas. Kanca-kanca. Yun kawigatosanipun Mbah Lurah, monggo. Nggih, menika amanah, nggih. Monggo Bu Giarti. Monggo monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula entosi. Sesarane wis ngenteni. Mbah Lurah katuran mriki. Ibu Mugiarti, Ibu Dewan katuran mriki. Masyarakat pun ngentosi Pak Siswandi saha Pak Lukman. Mbah nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Monggo mikipun dipun asta, Bu. Sugeng dalu. Nggih. Kowe iku sok suwi ya turun ning kene kok iso. Saya mendek, saya mendek. Nggih. Menika kalian Ibu Mugiarti nggih. Nggih, nika saking Trenggalek, Mas. Oh. Nggih. Alhamdulillah, nika Mbah Lurah, Mbah Lurah. Pak Diwan. Nggih, Pak Sis. Nggih. Ah, nggih. Mboten. Niki saya dagelan tok, Pak. Nggih. Nggih. Monggo paring dawuh Ibu, nggih. Monggo Bu. Wah, Ibu jan piyantune cilik tapi gelange gede-gede ya. Waduh. Mripatmu iki lho ya Mas roh ae. Joy. Wong wedok ki senengane ya nggon-nggon ngono kuwi. Kowe iki jan pangapunten pancen Mas kula nggih sok ngeten niku Bu Kladuk. Enjih, Gus. Pancenipun Kyai Putri nun pangapunten. Kebahagiaane wong wedok nika mawi dipun pundhutaken mas-masan ngeten nika. Terus. Nggih ta Bu? Lho. Bojoku ora tau gelem tak tukane mas-masan lho. Lah nyapa? Njaluke bumbon. Tak tukane Mas, gelange emoh, kalung emoh, njaluke apa? Lombok, Mas. Oh apik, apik. Ya apa lho, Mbok? Sak pekarangane iya aku ya ngono. Oh ya sak mulih ngluwi-ngluwi. Monggo Bu Giati. Nggih, nuwun sewu padalang Nggih, Bu. sedanten para Ibu Waranggono. Waranggono ingkang Masya Allah. Napa malih menika Waranggono ingkang setunggal padalang. Nggih. Bu Kesi. Wah. Nggih, menika mantan kula, Bu. Es. Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Engkang kawula hormati seluruh kru daripada Kidalang Pak Cahyo Kuntardi. Pak Cahyo Kunardi saking Karanganyar, Jawa Tengah, sekalian seluruh para parawit dan Pengrawit. Pengrawit dan gerombolannya. Rombongan seluruh Gus Jo Klitik dan Jo Lutu. Nggih. Lutuk. Nggih. Genang gabung nggih. Nggih, insyaallah lah niki wau sampun Wau inden. sampun jagongan Nggih, sampun jagongan. Badhe nanggap malih. Nggih, badhe nanggap. Alhamdulillah. Mbah Lurah sekaligus Ketua MWCNU Kecamatan Bungkel, beliau Romo Kiai Lukman dan Ibu Nyai Keduren, keduren. dan seluruh para pejabat yang ada di Kabupaten Ponorogo dan juga seluruh masyarakat yang begitu hebat. Alhamdulillah Ponorogo memang menjadi pioner Tepuk Jawa tangan, Timur. tepuk tangan jenengan sedaya. Damai, Bu, iki damai, Bu. Dan beliau yang sangat kami banggakan ini adalah wakil rakyat yang ada di Kabupaten Ponorogo. Ngapunten, Bu, Gus, mikipun ampun sak ngeten. Nggih. Gus. Kersanipun Awak, mangke nggih, mboten ya, padha nggih. kalih kagungan kepentingan. Ji. Dateng kamera kok mboten sekaten. Nggih. Alhamdulillah beliau dan kami dari anggota Provinsi Jawa Timur DPRD, kami berangkat dari Partai Kebangkitan Bangsa, kami diberi tugas di Komisi E DPRD Provinsi Jawa Timur yang kami siap mengemban aspirasi seluruh masyarakat khususnya Dapil 9 yang ada di Kabupaten Ponorogo, Magetan, Pacitan, Ngawi, dan tercinta di Trenggalek. Makanya kami mohon doa restu, semoga dengan kebersamaan yang begitu hebat di Ponorogo ini akan menjadi salah satu contoh yang terbaik di Jawa Timur. Amin. Yang menjadikan Jawa Timur gemah ripah loh jinawi, aman, tentrem, Amin, dan amin, amin. hebatnya seluruh masyarakat menjadi satu untuk membangun negara tercinta Republik Indonesia ini. Indonesia. Ngaten, Mbah Dalang, Nggih. semoga saja Ya, hebat, semuanya bisa berkenan dan keamanan ketentraman dalam rangka membangun negeri tanpa keamanan dan tanpa kedamaian tidak akan berarti apapun. Amin. Demikian, Mbah Dalang, ada salah khilaf kami mohon maaf Awak aku. atas nama Hajah Siti Mukiarti. Baca. Ini apabila kami selama ini mengemban amanah, membawa aspirasi seluruh masyarakat yang kami wakili, belum ada kepuasan di dalam seluruh yang kami wakili. Hanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah kami siap mengemban amanah dan kami siap untuk membawa dan memperjuangkan aspirasi dari seluruh Hebat, hebat. masyarakat ini. Demikian kami akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, cekak aos, singkat, padat dan berisi. Nggih. Alhamdulillah. Monggo, Mbah Lukman. Monggo, Mbah Lukman. Mbah Yai, monggo. Pun kula mboten napa-napa. Pun anggap jenengan kula pun genep niki sedaya. Nggih. Dalangipun wonten, dagelanipun wonten, sing mirsani sampun kathah. Amin. Pun katun bayar di. Nggih. Bu, jenengan kantun nyawer nggih sedaya nggih. Siap, Pun niku mawon. siap. Aku Sing murang totok malah kritik niku wau lho, Pak Nggih, Lukman. pun. Kita nanggap malih, Bu, ya. Nggih. Kula asmane Mbah Lukman. Terus? Yaine gampang diluk tur yo ora iman. Nggih. Terus. Oh, jenenge Mbah Lukman Bu Mugiarti. Bu Mugiati, Artinya? Mugi iki saka tembung mugi-mugi beliaunya ngasto dewan bisa mengemban amanah menjadi wakil rakyat. Amin. Arti itu sudah Arti saka tembung arti arki arto, artone dari rakyat kembali untuk rakyat. Ya. Terus? Tiki tidak akan mengingkari janji, Amin. janji-janji beliau insya Allah akan diberikan seluruhnya untuk kesejahteraan warga masyarakat. Alhamdulillah, barakallah. Loh, Bapak Siswandi. Pak Siswandi. Pirang sasi to, Den, iki? Jan wis ngono ya ora. Wong lemu iki biasane manuke cilik. Eh, Ya, Den. Ingon-ingon ning omah kae lho. Mas Sis ki nek teng warung kula jan wis tenan. Monggo, Den, monggo, Den. Mas Siswandi. Monggo, Pak Sis. Monggo, Mas Sis. Pak Sis ki siswa, Nggih. Anak didiknya itu Pun. banyak. Anu, kula mboten sah matur Tak napa-napa. sah. Wis Jelas. mboten sah, wis pun apal lho, Mas. Lho, kula jelas nih. Kula wau pun matur kalih Mas Purbo, sir kula ki ajeng ti anu, napa lek ini kan Dwojo. Triyojo. Niku Sir kula kula ajeng Trijo ngono. Dadi jo klitik jo kutuk ngono, sir kula ki arep dadi jo gludak ngoten Mas kula ki. Wah, Pun lah, nderek-nderek mangayu bagya, Mas Dalang, nggih. Nggih. Intinipun hajatipun Pak Lukman. Ngoten nggih. Nggih. Kula pun mboten sah matur kathah-kathah, intinipun sukses Pak Lukman ingkang sampun ngawontenaken gelar ringgit wayangan ngoten mawon. Nggih, wayangan, Nggih, bahasa kula nimbang tentu ngoten nggih. Niki nyanyi apa ora? Nyanyi. Nyanyi lho. Nggih. Kowe enake pejabat Sik, apa ya? mboten sah Lerek, formal, Nggih. nyanyi. Anu, Mas Jo, Nggih. Mas Jo ngoten mawon nggih. Nggih, no. Kula rada tatak nika munggah panggung. Sebabipun, Den? Wonten Pak Lukman, dadi kula mengke wis bar nyanyi blunus ngoten mawon bene kan ngoten. Oh alah, tibae anu, Dadi titip. timbangane mengke rada viral, ini carane blunus ngoten Oh, mawon nggih, nggih. nggih, Nggih. Perahu layar. Siap. Nggih. Perahu layar, ndang nyanyi, ndang bubar ngoten mawon nggih. Nggih, buyar. Maksud kula ndang medun. Lah nyanyi Pak ndang Camat, Pak Kapolsek nyuwun pangapunten nggih, kula ngadeg teng mriki sedaya mawon. Siap, siap. Monggo Mas Dalang. Aman aman. Nggih. Nggih, perahu layar. Maka Maksud kula sing nyanyi Mas Dojo niki. Tuh, Monggo nggih. jenengan. Saged kula. Pun siap, Nggih. tetep dipun dawuhi. Ya. Nggih. Sik miku tak patenane, Mas. Lho, lah napa, Mbah? Ora iso kok. Lho. Foto panjenengan sing penting derek ngel mawon. Jenengan niku klentu ora nek sing nyalahne mergo sing bayari jenengan. Kok nganti nyeneni jenengan yo Ora nek sing nyalahne. Bangsane. Pun monggo dados. Oke, siap nggih. Nggih. Siap, ya. Mangga Oke. perahu layar dados. Matur suwun sedaya mawon Mas Jo, Mas Jo, monggo. Sehat selalu, Mas Nggih. Is. Pun tak titipne Mbah Lukman niku. Nggih, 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 sembah nggih. nuwun, amanah, amanah, amanah. Alhamdulillah. Makasih, Mas. Mas Is. Makasih. Sembah nuwun Mbak Lurah katresnanipun. Jan saestu, Mas. Nggih to. Dadi kula niku kaya-kaya pripun leh bales budi niku nggih pekewuh. Sebabe. Lah pripun pun ditimbali kaya ngeten, beliaunya nggih tasik kersa paring Nggih. tali asih. Oh nggih, Cah- nggih. cah Leres dumateng lare alit-alit mawon nggih. Oh, alah. Nek dagelan sing pun laris mboten sah, Mbah. Mboten sah. Mboten sah. Ning mboten ketang pripun Lah. ya Napa to, Mbah Lurah ngenten iki? kowe ora ya anu Mbah Lurah ki piyayine piyayi sing lomo kok iso. Mbah Lurah napa to, Mbah Mbah? matur sembah nuwun barokallah barokallah. Bu Mugiati, Bu Mugiati matur nuwun. Bu Giarti, ya. Masya Napa to, Allah. Mbah? So anake panjak dijak kabeh carane ngene. Bu, terima kasih sembah Lah, nuwun. Bu Budi Matur nuwun. Budiwani nyapa to Budiwani? Dalem, dalem, dalem. Oh dalem. alah, ah lali. Piye piye. Lali e sampeyan iki. Nggih. Mugiarti artine apa mau? Bu Mugati mugi mugi panjang yuswa. Gi ar menika arta dipun sedekahaken damel sedayanipun. Ti Ti iki ti titenana yen dagelane ora diwehi dadi Wah, lah pengancaman ini nek bapak kepolisian kok iso maksane. Kena pasal ya, Pak? Mboten sih, namung guyon Guyon, kemawon. guyon. Sembah Ya, nuwun. matur suwun Mugi-mugi sanget. namung titip kemawon, mugi-mugi panjenengan saged mayungi masyarakat Jawa Amin. Timur. Amin, amin, Amin. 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 Doa restunipun. Amin nggih. Mangke Gus. Februari kepanggih nggih, Bu. Insyaallah. Amin, amin, amin. Januari Oh, insyaallah. Januari amin amin. Mas Cahyo wayangan. Oh, Januari. Nggih, nanging YouTube jenengan disetel teng layar tancap mriki. Nggih, Bu, matur nuwun, sukses selalu, sukses selalu. Bantu nggih, Bu. Bu, makasih nggih. Awas ngetokne terus minggu lah. Sembah nuwun nggih, Bu nggih. Ya. Ah, rupane kaya kotak amal iki wis ngusel ae kok iso. Nun sewu, Bu, nun sewu, Bu Giati. Ali-aline dicek riyen. Biasane ditokne ngeten karo dudut ali-ali bocah iki. Mangsane. Nggih. Menika ugi wonten dawuh saking pepunden kula. Nggih, nggih. Bapak Mujito ingkang Nah. asta wonten ing Puspomat. Nggih. Ingkang rumiyin nggih nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Lah, aku berarti duduk kancamu lah ketok tok. Hah? Aku berarti duduk kancane. Jenengan dulurku malah Oh, kanca nggih, dulur. Wah, iya tenan. Sak kanca kan ya. Nderek mirsani saking Jakarta, Kang Mas. Nggih, nggih, nggih. Salam kagem keluarga Bedi Kulon, Kang Mas. Moro sepah nggih saklere lapangan panjenengan pentas menika. Walah, Oh nggih. Lore lapangan kene Bedi Kulon. Nggih. Nggih. Ngerti, Pak? Pundi gambare? Heh? Gambare pundi? Wis dikerok. Ayo kok tekoki ora mungkin ana ning HP. Mangsane. Ngene ngene. Iki uga anak wedok Ngoten, nggih. Mbak Nazwa niku Siap. dalem ilak saka Bancar Bungkal Ngoten, ngoten. mriki. Pundi? Oh, niku kuliah teng ISI Surakarta Ini. jurusan Karawitan. Mas Bani. Nggih. Nggih. Mangke tak aturi nembang lah nggih Nggih, cedhak nggih, nggih. damel kadonipun Mas Afid ingkang Nggih. dipun tetak. Nggih. Kusuma Wijaya ya, Nduk. Saged, Duk. Boleh, Nggih. boleh nanti. Oke, siap. Ya ben dikancani karo Mbak Birgita karo Mbak Dian Munasiroh cukup. Oke. Nggih. Yo, belok. Derek, derek. Nggih. Ayo Mas, kene Mas, belok ya Mas, coba Mas, ya Mas. Ya diaturake nggih. Cintaku sakonyol-konyol kabeh karo kowe cah ayu sing tak lebah lantar motor ketutur rasa tak ilale yen ra padha dadi ning sirasia. Iki lho Nduk ana dawuh saka guru sampean nalika SD mbiyen. Sing ngersake jenengan nembang saking Bu sapa ki? Yauni. Bu Yauni. Bu Yauni. Nika ingkang ngajari kula maca pertama kali nggih panjenengane. Oh, nggih. Anakku yo ning ISI, Mas. Nggih ta? Nggih. ISI Surakarta. ISI. Oh, nggih. Jurusan apa? Jurusan Karawitan. Oh, nggih ta. Nggih, Lintang Asmara. Lintang Anggasmara. Lintang Anjasmara ya ya. Mlebet niki, Mas Klitik. Oh, aku dangu kok. Pun enten Oh. nek 2 tahun iki pun DDO menan DDO. Dek dengkulmu kuwi kok iso. Angkatan kula, Pak Yoyo. Ah, angkat iki. Nggih. Iki sing cilik kae wis tak warai budaya. Nika sing cilik dhewe nika ngojak. Oh, budaya tegese ngapa? Joget? Boten. Dagel? Boten. Napa? Bahasa pun kula arahke budaya. Upamane? Ah, lah wong anak kula nek nyun pipis, kula seneni, Pak. Nek tamu aja ngisin-ngisin ayah terus nyun pipis ngono kuwi. Ya, adik mau nembang ngono. Oh, ben sopan ngono ya. Ben sopan. Oh, nggih. Dek wingi enten piyayi saking Bluro nu teng griya. Nggih. Niku mulih kali kakake nggih ngoten. Nggih. Ya, adik mau nembang, ya kono karo mamahmu kono aku. Oh iya. Heeh. Alus. Tamu kula nu leh ngelem, putrane tesih alit kok pun pinter nembang nggih ngeten niku. Kulinane ngeten niku aku. Berarti anakku sing mare anakmu. Lah ngopo? Aku ndek mulih kok Jombang lah kok isuk jam 2 Piye? ya nembang. Wis bengi. Tak sampluk ya yo. Lah ngopo? Tok panggil nembang ya. Enggak oleh iki sakit sing turu kok nembang kowe. Berbeki. Ah, nggih berbeki. Nembang ya. Ah ngengkel to. Wis kalem-kalem ning kuping ayah kowe ngono. Lah langsung ngatem tos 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 tos. Lah ngu. Lah iki ra teko aku sik kok iso. Akhir kok ndasku diuyuhi. Ya pas. Wong Sirawi ya Tegalan. Salah paham ki malah. Iki lho sing ora gaptek iki kuwi ya. Coba Dok Bir. Asmamu Dalam. sapa? Sing sapa nang iki? Najwa. Oke, siap. Diaturke pepunden agung saka Mbedi Kulon coba. Nggih. Mangga yo Betul bertiga. bawa, Gus. Langsung mawon. Oke, siap. Yo diaturake mangga jajos. Emil. Iya, ayo, ayo, ayo. Ugi kula aturaken dumateng Bapak Ustaz Ibu Sadah sampun jemput drama Kabar Wali Songo. Mekar lan sepi Hospito ing Taman Sari manglong manuk wangi kalawan bulan bidadari. Sang kumbang mewayang rasang pucuk sarining kembang kembang sumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati suci lintang panjenengan antariksa ati ayu sarina kusuma wijaya. Iya. Kowe enak era kok. Sang kumbang wewayang sang pucuk sarining kembang kembang sumaning ratri. Matur nuwun Mbak Najwa. Nggih. Mugi-mugi ibuke anggene bar dakwah ndang sehat nggih, Mbak. Amin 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 amin. Amin. Ya tetembungane wong-wong sing bijak kuwi tetep dugemi, Mas. Pripun? Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Betul. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Leres. Yen wis diparingi panjang umur, awake dhewe patut selalu ucap syukur. Leres. Doa untuk Mbah Lurah Lukman pripun, Mas? Cek, Kang Baku mboten kathah kok, Gus. Nggih. Namung setunggal doa saya untuk beliau, keluarga besar Mbah Lukman. Insya Allah piyayinipun dalam berbagi kebahagiaan ora dadak golek-golek. Nggih. Berbagi sedekah ora dadak ngenteni. Insya Allah dalu menika panjangkaipun Mbah Lurah Lukman. Amin, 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 amin. Anggenipun netakaken keng putra, ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agungipun lan lumeber sedaya warga masyarakat wonten ing Bedi Kulon. Nggih. Bungkal Ponorogo. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Klitik kaliyan Mas Kluthuk panjangkuyungipun. Mas Cahyo ingkang baku kula pribadi namung saderma menungsa limrah mboten uwal kesalahan lan kekilapan. Nggih. Dalu menika murni kula panjenengan partenipun menghibur. Leres. Mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Ibarate ning dolan ning Surabaya tuku setrika. Muga-muga Mas Cahyo tetep ngrembaka. Alhamdulillah. Sukses terus iki, Gus. Matur sembah nuwun. Season 2 nanti kita sambung. Oh nggih. Ya. Minggah melih mangke gara-gara. Minggah wonten griya piyambak-piyambak. Nggih. Mugi-mugi pengasih saking Gusti tansah lumeber dumateng keluarga ageng Mbah Lurah Lukman. Nggih. Satemah ingkang putra ingkang dipun khitanaken Mas Hafid bener-bener patut kinarya kaca Brenggala.